Sing keri mau apa? Lah ya la wanita istimewa Rainogo. Seneng. Lah piye to apik jumbuhke karo kahanan lho. Sinden yang paling viral, Sinden yang fenomenal bisa dijuluki sebagai makhluk astral. Debit kopi aku. terus. Siapakah dia di sana? Liti namanya. terus Terus awakmu nih. Hei, maling aku maling. balik-balik Baling-baling kok maling. Balik Bang. Ngono kuwi ngelokne aku. Sinden Rainogo seneng. Oh, ora. Wis kekendelen, Lah kok kedelen ya, Bang? Kowe main daerah ndi? Tuban. Tuban iki daerah sapa? Oh Ya ampun. iya anu. Berarti kita tangga-tanggamu kabeh iki. Ini daerahmu ya? Aja sembarangan lho. Mbok masyo aku ngene-ngene iki sik keturunan wali. Wali apa? Walidi paklikku. Walah Paling dijak. Tuban ki bumi wali. Paling ora ya Sunan. Makan Mbah Sunan Bonang, Mbah Sunan Bejagung, Heeh. Mbah Sunan Gesing, Oke ya. Sunandar. Kuwi pakdemu aja. Sunandar, Sunandi Lah barang. ya kuwi sik keluarga. Pasune Tuban aslimu. Tuban kok Mas. Roh. Awakmu kan yo keturunan Sunan yo, Sunan Dirono. Masjid. Sapa? Awakmu kan keturunan Sunan. Sapa? Sunan Dirono. Kuwi bapake. Masjid Agung ngerti sakmono gedene. Iki lho tambir masjid. Takmir. Ora mungkin apa enak. Kowe dadi ngonokan. Wong kowe krungu. Bagiannya Wong kowe krungu suarane adane kupingmu kobong Lah ya. panas kok. Awakmu kan termasuk makhluk astral. Lah iya, kowe kan suarane jim setan perpayangan lulu barat mati percaya kacang ijo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok iso salam, Kok yo iso salam. Kok yo Saya ora tau iso lho. Biasane yo Biasa panas. ora koyo Krungu apa ngono panas lho iki. Tak idoni kabeh lho. kok nesu. Maju. Rumangsaku kok iso senengane yo. Iki ning daerah Tuban aja sembrono. Tuban le. Kene iki luar biasa sekali khususnya Kecamatan Widang. Roh we. Masyarakat lho. Kene iki apa enek Mas? Contone. Widang. Saya ngulon sithik. Lho, iya to? Compreng. Compreng. Ngulone Ndi? ning gone Mina. Ngalor kuwi ngalor. Lah ya ngalor terus ngulon. Alah, jangkrik. Terus ngulone Mina. Ngalor. Ngulone Gandul. Kene iki apa enek? Sing guri kuwi lho gandul kuwi apa kok Gandul langsung apa? rame Gandul gitu lho. truk apa piye? Gandul itu sebuah desa. Di sana itu tempat wisata jual beli. Ada tempat wisatanya. Loh, aku buka setan ning kono. Jual beli apa? Kroto. Kroto iya apa ya? Kroto yo biasane niki dienggo pakan manuk. Manuke sapa? Manuke Pak Supriyono nek niki. Nengan. Enggak boleh. Maksudnya iki manuk ocehan. Manuk Iki luar biasa sekali Mas. Tegal Sari. Desa Tegal Sari iki Tegal Sari. tetap menjalin kerukunan di antara masyarakat. Gal. Galian nopo ae sing teko Bengawan Solo kuwi mengalir ning gone sawah-sawahe masyarakat. Sa. Sayuk rukun bebarengan ri. Rina lan wengi tansah mituhu marang kersaning Gusti. Iki Mbak Lu kae jenenge Pak Supriyono. Huruf pertamane no. Pertama suno. Sup buntut itu sangat disukai oleh Pak Supriyono. Ya. Pri. Pria yang sangat jantan dan penuh pesona. Yo. Ya apa? Ya. Lah ya apa? Ya apa? Ya apa? Piye-piye? Pak Supriyono ini sebagai kepala desa harus dihormati karo masyarakat. No. Nomboki pira bengi iki? Ya wis Gua nanggap masalah ya penting nyenane masyarakat. Panitiane jenenge Pak Sanuwar. Sangat istimewa. Iya. Nu. Nunut. Nunut toh. Bengi iki nunut Pak Supriyono. Oh iya. War.
wareg tenan Mas. Oh iya mangan apa? Hidangan apa ae sing ora dicepakno ning mburi. Oh, enek kabeh ya. Enek kabeh. Buahe komplit. Nek semangka. Semangka. Terus apa nih? Semangka. Semangka. Orang ngono sembuh Enek jeruk gedang kan. Yo sing tak pangan iki pas semangka. Masuk ke depan. Kamu beri apa? Kamu wong Tuban loh, so nganti sini daerah. Iya, Mas. Tubanmu ndi to? Aku. Digandul malah. Ora sini. Sik daerah anu Bejago. Bejago. Ya. Iya wilayah. Cedak gene. Monggo sinten mawon ingkang badhe tindak teng Tuban mangki saged mampir wonten parkir Sunan Bonang. Lho kok nyapa Paling ora yo mampir wonten griya kula. Lah kon mung kapan parkiran. Lho ngaku munut lho. Kowe yo nunut ben ngono. Aku yo ning emberan parkiran Sunan Bonang Oh, ngono. alah kene kono. Nembang Nduk, Cayu. Oke, Mas. Tembang sing enak aja nganti sini. Oke. Tuban iki tembangane apa? Senengane apa nyanyi? Yo nek kene iki yo senengane yo pertayupan. Tuban. Iya. Lah ning aku kan iki karo lagak winginane dikukuhkan oleh Gubernur Jawa Timur Bu Kofifah. Bu Kofifah sebagai duta Apa? duta sakinah. Duta Sakinah. Iso ya kowe. Lho piye to Mas? Sakinah kuwi umpama tayu. Oktober bernyapa kuwi ya. Ya. Oh iya. Iso terus. Siapa ora? Bisa ya. Iso apa ora? Iya ya. Wabuk tenan. Oktober bernyaap C. Nadanya. Minor. Oke. Oktober bernyaap Mayor. Ayo. Minor. Oktober Bernyaap apa? Bersalaman. Berpasangan. Sakinah dari duta Sakinah. Berpasangan. Nyok. Oktober bernyapa? Berpasangan. Dawa butute. Beda kuwi. Loh Mas nadamu. Oh, ibote Tepuk sakinah. Oh, tepuk Sakinah. Ngerti apa ora? Ngomong sing jelas. Oktober bernyapa? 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 Ayo. Berpasangan. Ngene lho, awakmu tepuk ora iso. Ya kan. Berpasangan. Iya cucaro. Cucak romo. Berpasang. Ayo bernya. Ya. Oktober bernyapa? Berpasangan. Janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling rondo. Saling rondo di kulmu. Saling Ridho. Rido. Saling Lah ya cinta, rido saling saiki hormat. wis pegatan saiki roh. Wawur saling jaga, saling ridho. Do. Musyawarah Untuk sakinah. Sakinah. Ya. Oktober bernyapa? Berpasangan. Janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Jale duta. Oh, alah dia duta. Lah aku mari karo gerakan iki lho. Lah piye? Enek seminggu Cari lho. ngono, Ri. Aku sampai mau melok grup lho gara-gara iki. Lho, Nanti keluar teko grup WA. kowe nek sampe metu saka aku, keluargamu ora sakinah lho, Mas. Lah tapi kowe apa? Sakinah lho. Iya, tapi Lah, duta Sakinah, Melu aku ora? Lek ora melu aku, keluargamu ora sakinah lho. Alah opo? Ayo. Melok wes, melok. Keluargamu dhewe lho guys. Tapi kudu apal ndul. Keluarga aku wis sakirun iki wis sakinah. Kudu apal. Apal. Cali cepet. Tepuk Sakinah. Oktober bernyapa? berpasangan. Janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Berpasangan. Dadut Mas. Kokok janji kokok asik. Saling cinta, saling hormat, saling jaga,
Wih, versimu ndi? Aku dangdut. Dan versi ndi? Oh, ya dangdut mau wis aku dangdut wisan. Awakmu versi apa? Ana tak aku. Ya dangdut wis kowe lho. Versi dangdutnya aku. Aku ya wong loro seneng aku dangdut, kowe senengmu apa to? Ya, tayub. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Kok janji kok. Aku malah kayak Wantikah loh. Kowe ya ngono. Wong nyanyi iki oke lah, kowe nyanyi kuwi kowe apal siap lah. Aku ngakoni lah kowe apal kuwi. Tapi didelok Brutal. ngomong duta anak asap sandal. Ya tahu apa? Masalah ndase Pak, aku lagi nyadar iki. Ya ampun. Apa? Iki peta Tuban to. Yo iki Mas. Iki sing dipasrahi Mas Lindra ya iki. Peta Tuban ya iki Mas. Masa dipasai Mas Iki nyolong waret irengi apa duwa iki? Yo ki yo ring road to Mas anyar kuwi. Oh, ring anyar. Iya, no. Ulanganan ki apa rada padang-padang? Alun-alun Tuban nek kuwi. Wong ngarepe iki rada enek padang tipis-tipis ya apa iki? Kuwi enek banyune kuwi. Enek. Ngebom nek kuwi. Oh, lha ki wak telik-telik cilik-cilik ki apa iki ning ngebom iki? Loh. Mas iki anu Lah Lah kene iki mlaku waduh nek peteng pojok iki di. yo gandul nek iki. Alah. Oh ditekoki tenanan kok iso tekan kono. Peta buta. Maju depan. Nembang sing apik, nembang koyo Mbak Probo mau. Mbak Probo lho wis. Sapa? Probo. Lah wong pawakane kaya dumbek ngono mbok pamerne. Kaya apa? Kowe aja ngomong dumbek. Lah nyapa? Aku mikir biar wah dumbek iki enak lagi. Basan tak delok kenceng basan dicepot mak kelemper. Yo kuwi kaya teke Pak Supriyo. Maksudnya iki senengane mangan dumbek kuwi. Didelok kaya kenceng basan teko omah pelong kabeh rasa diapa-apane. Api ya dumbek kuwi. Apik. Karo makanan khas kene kuwi aku. Makanan khas kene iki komplit. Apa? Lah kene mangan ning kene sampe teles kabeh lho Mas. Masa? Lho, Mangan iya. apa? Mangan becek iki. Mules sampe. Kuwi makanan becek dudu becek kuwi. Becek. Lah iya. Tapi makanan kene ya buah kene enek buah sing sopan lho. Apa? Sualan. Duduk sualan. Siwalan. Siwalan. Nah, kene lho, Kaji Mas. guguk beluk dem. Nah Mas Percel senengane ombenan kene ya. Iya lho. Drink khas kene. Iya. Apa, Pak? Ah, ya ae dhewe putihan lah. Yo anu to. Apa? White. Buat apa? Toak. Tapi yo legen aku seneng legen. Legen. Toak iki tegese noto awak. Yo ngerti maju ke depan. Noto awakmu ditoto maju ke depan. Oke. Toto kurang maju, kurang di sisi to, Pak. Endi to Mas? Malek ta? Lho, mangko mah padha iki. Meslek iki lho. Wedok kok mbok celuk Pak kuwi lho. Iya lah kuwi gundul. Kurang ajar. Ya, Bang. Wingi ndasku korban lho. Lah ya Apa no? Suwek gara-gara kuwi. Endi suwek ora suwek. Lah akhirnya mau tak jahit to Mas. Lah ngono jare ring road. Ya kuwi gambar ring road anyar. Tak duwondomi dhewe mau. Maju ke depan. Nembang sing apik lho. Oke Mas. Ayo nembang nadane apa? Minta lagu apa Bu? Napa? Thailand. Hah? Ya, apa? Ya. Napa Bu? Oh alah iya iki lho Mas. Lagu senengane masyarakat Tegal Sari iki Cinta Merah Jambu senengane. Oh iya. Nadane. Iki nek ra dinyanyekno anu engko gelo. Ya. Engko aku diparani ning omah. Cintaku Wong kene hanya iki soal iki wong apik-apik ning kene iki. Cinta merah. Apa maneh Mas? Omong ae. Ya iki jelas. Awakmu ya termasuk duta merah jambu ya. Iya dong. Duta. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Rape ya. Rinduku hanya kamu. Rindu hangat, hangat kuku. Lihat pohon pisang. Bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku. Yang takkan mungkin terbagi-bagi. Kamu saja yang di hati. Pau. Aku tetap setia. Sampai mati. Ceng tresnaku yang mengkowe.
tresno abang jambu rinduku yang mengkowe rindu anget kuku tang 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 dalan wet gedang yen to uwak metu ontonge delokan bocah prawan yen to turu ketok ontonge ontong gedang ontong gedang yo ontonge Pak Supriyono Mas tuh gedangi Pak Supriyono nada dulu saya ya iso lho kulino ngene lho Mas Berarti kamu juga latihan. lho piye to ngene aku Latihan tangga nada. ngene apa ngabani truk mundur lho Maksudnya ngene kuwi latihan tangga nada supaya iso iso berarti iso to Mas kene nembak aku kene kowe kono nyok kene lek selendro iso tak idoni lho malah arep ngambung. selendro eman eman wong ayu hang yoson eman eman wong ayu hangson eman iso apa ta Semangat tok. padha karo iki lho aring-aring biakar gedang campur sawi warung yang dadi nganggo jogetan iya aring-aring biakar gedang campur sawi awas asik pengen Enak ora? pengen ora aku kono-kono iki Mas aring-aringmu iki lho kapan aring-aring biakar gedang campur sawi iya toh Mas ini Mas Bob sing terakhir mlakumu iki kleru sing terakhir mlakumu kleru delontok aku lho aring-aring biakar gedang campur sawi lho sampe mau ora ngono kuwi aring-aring biakar gedang campur sawi yang borong yang gulu rantak urung Dipasne sih. iya Yo dipasne. pasno Ora pas-pas piye to? Ayo Kang. ngene lho 1 2
Wis tak angkat medone lho. Kowe ngangkate ora jelek. Ngomong ngono, Mas. Mas Nita. Iki Jawa Timur lho, Mas. Iya, iya. Sing penak Mas sampean. Iya, iya. Iki main ning gone Jawa Timur. Ngerti ora nek Jawa Timur? Ngertos. Kendangane piye nek Jawa Timur? Nih, aku iki ngandani tukang kendang. Niku njaluk Carane Jawa Timur. Kowe njaluk Jawa Timur. Lah Jawa Timur kok terus madhep rono ya apa? Aring-aring biakar gedang campur sawi. Awas. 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 Asik. Hop. Penak ora. Enak. Peng pindho. Dilonge peng pindho. Aring-aring biakar gedang campur sawi. Awas. Siro penake peng lima. Aring-aring biakar gedang campur sawi. Gedang bocor sakurun dipangan condong. Dindang borong. Siro lupan mono tulung mono. Lon sewu. Masa lagi ping 30 ya langsung geblak. Kowe ora iso lho masalah beda. Lah iki nyapa to Pak? Ya ngene iki biasa, kram. Oh. Jenenge kram. Masa semaput. Ora semaput iki etok-etok. Oh, etok-etok. Bola pengen rong semaput. Ngono lho. Hei, duwe sapa kuwi? Oh, semaput tenan. Oh, semaput tenan. Wis langsung ngadeg kowe dhuwitku. Pak, bakso telu. Aku ora nggih sampe. Duwe ora gelem. Ana dhuwit ra gelem bareng badok. Ceko. Sopo nek? Ya apa, Pak? Ada apa, Pak? Mas Percil ya? Iya. Slendem. Nggih. Loh, duta sampo gondrong. Gondrong ya kamu ya? Sampo gondrong matamu. Ini kok gondrong lho. Gundul. Melok. So, Tanggapan. Juragan Lodrok asik. Juragan Lodrok. ya. Aku permintaan dari Bapak Supriyono nyuwun sarip tambah oso. Sarip. Aku dadi sarip. Iya. Kowe dadi koncone sarip. Oke. Jenenge Paiman. Oh, iya. Pak Idi Mas, gak Pak Idi. Ben musuhe goblok. Koncone. Oh koncone. Kowe dadi Paimen. Koncone sarip. Wis entek pemain wis entek. Tak. Kowe gelem ora melok ora? Yo melu to Mas. Ngerek kelir gelem. Erek. Yo garek gelem to. Aku perannya habis. Sing penting bayaran. Bayaran Mas. Bayaran. Oke. Duit arep ora? Arep no. Kenalan. Turun. Dulur. Kenal no barek aku. Iki lo ning omah Juragan Lodrok cemplek sarep tambah oso. Guyu sih. Oh kudu guyu Mas. Mas. Sarip pancen koncoku. Iki lho koncone Sarip sing durung kenal-kenalno. Sing wis kenal ya rungokno. Iki kang aran Paiman. Kenal lo sing durung kenal. Iki lho kancane Sarip Paiman. Guyu goblok. Guyu suarane, Ada suarane. Apa wis bagi apa? Malah watuk. Batok Pak Haji. Minum bledek. Budrek. Hei! Sing durung kenal lho iki. Koncone Pak Supriyono. Dadi apa? Dadi apa kowe? Lah aku apa iki? Tukang lampu, tukang kerek kelir. Ya aku iki. Tukang kerek lir. Hei, jagoane wong kulon kali. Sarep ning omah kondang panganane rawon.
Sarip ning omah pakanane soto. Paimen. Sego pecel. Tukang kerek lir. Turane wong-wong iki lho Mas. Kaya Wis ora gablek apa-apa. sing apik. Sarep ombenane ning omah le. Jus apokat. Paiman bar mangan ngombene jus tomat. Paimen. Mari makan ngomene soda gembira. Toak Mas. Kaya tua. Lah piye apa Banyu nek? teh. Baleno no banyu. Banyu teh sing apik. Banyu putih Mas. Sesuai bare lakon bengi iki. Sarep aji-ajine aji saiki angin. Sepi angin. Hei. Urung wayahe. Urung wayahku to. Mati. Mati. Manut karo lakone. Paiman aji-ajine sampluk angin. Mata angin. Masuk angin Mas. Aji-aji. Lah kabeh angin aku apa? Aji-aji. Pekok ngono. Mas. Kene. Hoi. Matur nuwun. Matur nuwun. Selamat datang pengunjung sekalian, silakan duduk menikmati hiburan kami, seni Indonesia asli, seni budaya Tegal Sari yang abadi, terdiri dari para tunas bangsa, menjunjung tinggi kebudayaan bangsa. Lodruk Tegal Sari berdasarkan Pancasila. Aman-aman ngombe kasur. Awakmu ya. Ya kok awan ngombe kasur iki. Eneng pari, eneng klopo. Eneng klapa ditutuli pitik. Pak, Pak Supriyono kula nyuwun duwe. ngawur. Ngawur kon rene lho. Oh, Rene, kon moro rene. ana klapa dicampur jagung. Pak Supriyono minggah wonten panggung. Monggo. Ya. Pak Lurah. Monggo dumateng Serapat. Salah dikebut minggah serapat. Bapak Kepala Desa ugi para Semoga panitia Ora mokal atiku dadiku Sidanya mana sidanya sini? Kira cantik. Siden. Moga pun pergi. Kita foto bareng dulu, bareng-bareng karena pada malam hari ini emang luar biasa. monggo. Yuk, Panitia. foto dulu. Monggo, kita hitungan foto satu. dulu untuk dokumentasi. Monggo tak Mas selesai. Adem. Sambut, siap. Yuk, sini dulu. Oke. Yuk, lagunya apa? Manut aku manut. Oke ya, kita joget dulu. Oke, yuk, 3, 2, 1 bareng-bareng masih bersama keluarga besar dari Tegal Sari. Ini semuanya, ya, habis ini. Kita joget dulu Bapak, satu lagu aja. Oke.
kita buat dokumentasi buat ada di Guyon Maton. Ya Cok, lagunya sebarang Cok. Manut Cok. Yuk 3, 2, 1. Yuk. Sini cantiknya Guyon Maton. Yuk. Bareng-bareng masuk ke sama Guyon Maton. Asik. Langsung. Dodi kehidupan sagung para rawuh para pamirsa sedaya namung pekatan kesempatan kula sakadang saking paguyuban Guyon Maton hak pertil JS kesawan dengan panjenengan sedaya. Wiwitan ngantos pungkasan buat mendapat kelepatan kula sakadang nyuwun agung ing sampun pangasami dumateng panjenengan sedaya. Kula sujud prasetyo kula sondok sumitra katuraken sugeng dalu sugeng pisan sugeng pinanggih sanes wekdal kanthi alusati sak bojo-bojone wong kang lali isih bojo kang eling lan waspada. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.